aja Petro aja apa? Oh, mulane angger atakan dhuwit kelong 100, atakan dhuwit kelong 100. Burono tuyule iki. Iki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, aja kaya ngono apa. Ora dikethake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok antil. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok. Kapok apa? Greget ake seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok. Kapok apa? Pedro aja kaya wong edan wes. Wis marai kowe. Yo, modar. Awak koyo ngene. Ora genone ora. Ora modar ngene aku. Wong mati dene usus kowe. Ayo senengane ora. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengane. Ngomong karo kowe. Kapokmu kowe. Udus. Loh iya. Ngene senengane ora. Kecekel ora Petro? Aku seneng pacarmu. Iki sing marai ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning bumbunane Durna iki sirmu piye? Lho. Wis cilaka ya. Kecekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petro ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau, demite ndi? Lah wong teng iki lho cocoke. Nek nyambut gawe iki ora karo merem. Demite minggat kok isih. Sak penake dhewe. Lopo. Wow. Aja madhep rene. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Kaki Prabu Ndarawati inggih kula wonten dawuh Eyang. Nganti kelawan putu-putuku Darma Kusuma Werkudara Janaka sowan ana ing Saptawarga. Njumbuhaken kelawan masumenan ingkang sampun kula tampi Kanjeng Eyang. Mugi parenga paduka Kanjeng Eyang paring dawuh menapa to sababipun paduka Kanjeng Eyang rawuh wonten ing masumenanipun ingkang putra utawi ingkang wayah ing Ndarawati. Monggo wonten sambung ngarepetipun kaliyan Nugroho ingkang badhe tumedhak wonten ing Jana Luka Kanjeng Eyang. Oh, Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Untadewa kula wonten maring dawuh Kanjeng Eyang. Bejo temen para Pandhawa dene tansah caket kelawan Nalindra ing Dwarawati. Satemene Nalindra ingkang lantip wasis waskita ngesti mula ora aneh yen para Pandhawa pendak-pendak tindak sepecak ngendika sekelimah ora nate keri tansah taren kelawan Nalindra ing Dwarawati tuhu Nalindra ingkang paningal sewu. Ing penemban suwanipun ingkang wayah wonten ing Saptawarga sayekti mundi dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati supados sakmangke Pandhawa jangkep minggah wonten ing Saptawarga. Ya, abiyasa kakekku. Mula Kang Sangga kuwi aja nganti sangga runggi. Yen pancen apa sing dikendikake Kresna kakangku ana nyatane tegese ora mung kandhek ana ing pangucap ngengingi babagan kanugrahan para enggal paring dawuh Pandhawa sowan kakek abiyasa
mung jumbuhake kelawan pasumenan sing dilakoni dening Kresna kakangku. Kanjeng Eyang monggo aturi paring dawuh. Lah kaya Kyai Semar. Mboten sah dibageke pun gak ceket-ceket. Lamun teng mriki ket wau kok ndadak sampean iku mubeng minger. Puntadewa nggih kula wonten timbalan Kresna, iya wonten timbalan Kanjeng Eyang. Satemene pun yang bakal mbabar apa ta sejatine dene dina samengko para Pandhawa rawuh utawa prapta ning Saptawarga. Sayekti bener apa kang dadi ngendikaning Putu Prabu Ndarawati sawetara dina kepungkur abiyasa mundi dawuh timbalaning para Jawata supaya dadi sarana tumedhak ing wahyu ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa ingkang winastan wahyu katentreman kinarya sarana kekuatan batin nggone Punta nampa pacobaning Wang Mahanasa negara Ngamarta kebak ing ruhara. Muga-muga sarana nampa wahyu katentreman iki bisa tentrem ayem niskala sarta kawula Ngamarta padha sayuk rukun manunggal tetunggalan angangkat nalindra Ngamarta sarta tansah masta marang pernataning hukum negara ing Ngamarta Puntadewa. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Hyang Penemban kados pundi? Maragi mung cukup sira Puntadewa lawan Puneyang ing Saptawarga. Ayo nggir Puntadewa ndak larapake sowan ngersaning Hyang Pikulun padha wenang. Kresna wonten dawuh Werkudara. Iye. Janaka wonten dawuh padha memuja ngersaning Hyang Mahanasa muga-muga menipun yang larapake lawan kadangmu pambayun bisa entuk gawe hamboyong wahyu katentreman Yonggir Werkudara Janaka apa dene Kresna miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinoner kekonang samsara tetan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga sigra patrap semedi nenggih pandhita ing Saptawarga Sang Begawan Wiyasa tanggaping gatiri Sang Puntadewa sigra nututi ingkang eyang ing Saptawarga satemah candrane kaya nyendal tali wangsul sukma pecat saking raga sukma ngambah alamantara nenggih piyayi kekalih nenggih Sang Begawan Wiyasa tuwin ingkang wayah Sang Prabu Darmakusuma wau. Tementah kang warni Mastu Nama Sidang Sekaring bawana langgeng kaya ora pangling wayah ulun abiyasa kelawan sukma luhur ing abiyantara ning ngarsa ulun nggir abiyasa padha kanthi harja saprapta kita Sutiksna Prawa
tansah pinanganing kawidadan pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk yuyulun tampa karya bombong tias ulun sukma luhur padha rareja sak prapta kita inggih wangadi pukulun wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wangadi pukulun iya Sutiksna prawulun tampa Optawa gatine dene jeneng kita ngabiyantara abiyasa murugi matur marang panjenengan ulun pukulun wale-wale menapa jumbuh lan sasmita ingkang sampun paduka paringaken dhateng ingkang wayah ing saptawarga bilih ingkang wayah sak mangke dadi lantaran tumedhaking kanugrahan wujudipun wahyu katentreman ngemuti bilih kawontenan negari Ngamarta negarinipun wayah kula pun Darma Kusuma sak mangke nembe wonten Ruhara tuwin bencana ingkang tumandhuk wonten Praja Ngamarta mugi kepareng enggalih sak mangke paduka wangadi pukulun kepareng amaringaken wahyu katentreman menika dhateng wayah kula pun sukma luhur supados dados sarana wangsuling negari Ngamarta ayem tentrem tuwin manunggal para kawulanipun pukulun mastu nama sidam sekaring bawana langgeng abiyasa wonten timbalan apa dene sira sukma luhur inggih pukulun wonten timbalaning ngadawu yekti tumitah wonten ing jagat ora bakal silak kelawan ingkang winastan pacoban aja kok mung titah sawantah nadyan jejering nalindra ingkang mengku bawat negara mesti bakal nampa cobaning Hyang Mahanasa monggo dina samengko negara Ngamarta nedheng antuk cobaning Hyang Mahanasa srana kahananing para kawula ingkang kebak ing Ruhara sarta kebak marang bencana mau sayekti wis kinudrat pancen kudu mengkono lelakon ingkang sumandhang marang Praja Ngamarta janyatane Praja Ngamarta dumadi saka pirang-pirang pulo sarta pirang-pirang titah ing mapan ana ing negara Ngamarta sayekti dudu bab ing ngentheng nanging Darma Kusuma ingkang wis sinampiran pakaryan minangka dadi nalindra sayekti dadi kewajibanira kulup sukma luhur kudu tansah diwiya penggalih ingkang sabar sarta ikhlas kanthi cara mengkono mboko sithik mengko bakal sirep kahanan ingkang tumandhuk marang Praja Ngamarta lan bali ayem tentrem kanthi sarana sira ulun paring wujuding wahyu katentreman mbok menawa bisa kiraya kekuatan batin kita kulup Puntadewa nggone mangreh sangganing para kawula darsih wekasan negara Ngamarta saka karsa ulun tetepa bali mujudake negara ingkang kebak kamanunggalan ing sabarang lir sarta kebak karukunan sarta kebak lan katentreman nyanding marang yuwananing Hyang Mahanasa Puntadewa wayah ulun Darma Kusuma gumsang gancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang maweh gandrung menawi tetula mekaten menapa sampun dados kepareng paduka wangadi pukulun bilih ing wayahipun sukma luhur badhe nampi wujuding wahyu katentreman kula wis pesthekake lamun kita sukma luhur ingkang bakal nampa wahyu katentreman mara diagi maju ulun paringake kanugrahan katentreman tumraping Punta mugiya dadi sarana Ngamarta pulih ayom tentrem nirbaya nirwikara nggih sukma luhur matur sembah sewu nuwun pukulun dene paduka sampun paring kanugrahan tumraping Puntadewa
kebat kita bali marang raga kita mapan ning Saptawarga. Unadewa dayaning wayu katentreman diage gawanan kondur marang Praja Ngamarta supaya dadi sarana ayem tentreming para kawula inggih pukul ngestaken dawuh. Parenga kula nyuwun pamit pukulun ingkang wayahipun abiyasa nyuwun pamit pukulun. Yayi menapa sampun kelamaan Koko Prabu berkah pangestu paduka sedaya sampun kelampah Kanjeng yang sampun kasembadan nglarapaken ingkang rayi sowan ngersani Iwang Pikula Nasih Prana tumunten Iwang Pikula padha wenang maringaken wujuding wayu katentreman dhateng ingkang rayi Koko Prabu dalah syukur lho kok sik Kakang Semar kok iki kelong siji Petruk nang ndi pancen cedhis tenan kok. Adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepi ya, Pak. Mula terus aku ngleser lunga golek kanca nggo omong-omongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka tumulya bali marang Praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pengendikane ngeyangmu. Yen nugrahane wis bakal ginayuh sarta wis kasembadan ginayuh. Aja kaget yen ana pacoban ingkang bakal nekani lho Puntadewa ngestaken dawuh paduka Kanjeng. Pangarono katinetraning ngungker apa sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing konglir wowo sing pini panca lole kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkel wana dadi alas-alas dadi wana latalah durung nganti tekan negara Ngamarta laku kae rantak lakune ora pangling. Oh, lha kok dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Saptawarga. Janaka, Werkudara, mandeka dhisik li cah bagus aku kowe Janaka. Bapa Mremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa
Pangestuku tampan ana ya. Kula pendhingga jimat. Wonten menapa dene Paduka Bapa Penemban merpeki dhateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa. Mumung ora usah dadak kroyo-royo aku tekan negara Ngamarta Janaka. Dina samangka mumpung ana ing kene, kowe tak cegat kowe minangka dadi wakiling para Pandhawa. Ora kendhat nggonku tansah nyuwun marang para Pandhawa maringna wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kinarya ora mbak rengkaning praja Janaka wenehna. Kula mboten gadhahi wewenang nyaosaken menapa mbotenipun pustaka jamus kelima sada krana menika kagunganipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur. Janaka, Wonten dawuh. aku sapa? Panjenengan Bapa Penemban Durna. Apa kelakon yen kowe ora gelem menake pustaka jamus kelima sada kabeh ngelmu tak sedot meneh. Bali ana ing awake Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan, Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasekten. Yen kowe ora duwe kasekten, kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kekuatan. Aku mateni kowe, sasat mijet kowe nganti suwe banyu sinaring Janaka. Bapa Penemban, mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan. Nanging menawi ngendikanipun Bapa Penemban kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan. Teka Paduka badhe mentala dhateng pun Arjuna. Kowe areng apa kowe? Pancen aku mentala karo kowe. Aku pancen mentala karo anak-anakku Pandhawa, takoni. Lan ora usah dadak tutup-tutupi meneh. Pancen niatku nggawa pustaka jamus kelima sada kuwi wis dadi kersaning anak Prabu Duryudana. Mergo panjenengane wis prisa yen to negara Ngamarta dina samengko nedeng ke taman Ruhara. Akeh para kawula ing padha sakepenake dhewe, pokal gawene. Akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran. Mula kalodhangan iki digunakake dening anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Sranane pustaka jamus kelima sada tak jaluk. Nek tanganing Begawan Durna, Pandhawa ora pateni mbaka siji ora bakal ana tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Jontret atimu. Kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tidya kala Pulunggana saka mbun-mbun aku nyokot kowe. Oh, kowe tekaning pati Janaka, kowe tekaning pati kelakon Pandhawa padha remuk ora iku Pak. Gong, tak omong iki le. Kowe Ndara Janaka ki ngantuk kaya. Kok sare ning dalan, sare dengkulmu mlocot iki. Mbok ngematke gulune Ndara Janaka kuwi, ana abang-abange kuwi. Endi? Kuwi. Ana sing diplester barang kuwi. Barang apa ya, Tru? Mbok. Ane kok ana sing metu getih barang gek ngecap siung kaya ngono. Waduh. Nyeluk Sinuwun Ndarawati, Gong. Oke. Arjuna kenapa Petruk? Kula tekan iki niku pun ngenten iki niku. Ora pati nduga mono. Lah iki mesti ana sing tumindak ora apik karo Janaka. Sajahe ngoten. Mati apa urip Petruk? Sedo ketoke weh lah tak ungkulane kembang. Koko Prabu Janaka eneng apa? Pinanggih kalian Bapa Durna. Yambakipun anggenipun badhe nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada menika Blakasuta. Panjen kepara saestu badhe mejahi dhateng para Pandhawa. Tumunten kula badhe ngrangsang Bapa Penemban Durna ingkang sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik. Nanging kula
kados ketaman daya kemanden jangga kula dipun cokot dening satunggiling yaksa nanging boten ketingal Koko Prabu ngantos kula sirna Margalayu. Petra, Nun. Werkudara nendi? Wah, apa? Rene Dimas. Mbok akon, Sok. Nek ana kahanan ngono kuwi pindah gong. Ngono aku pindah kok ora nendang apa ta? Batur lenggo ning jejer ratu. Kresna napa? Janaka ketemu karo bapa gurumu. Sapa? Begawan Durna. Janaka mati dipiloro karo Durna. Saiki aku tak takon karo kowe. Kaya ngono kae apa wajib diajeni, wajib dibelani? Werkudara? Iye. Kowe iki tak takoni. Iya. Wajib dibelani apa ora? Wajib diajeni apa ora? Oh, ndekno sore mau Sapa Wanira Durna? Ida. Kowe ndelok to, ndelok. Kowe rung dandan ya urung aku dandan 10 menit kok. Wah, rame banget nganti wis ngono kae gong ora. Lah nek cara aku guru kaya ngono kok mentolo materi karo murid iki apa? Nek cara aku guru sing ora wajib urip ki ya Durna kuwi. Wah, mikira. Werkudara. Ora nyono. Yen to kaya ngono gedhamu Durna bapakku. Diwas tak aji-aji. Diwas tak sunggi-sunggi kowe mentala mateni Janaka. Pancen tak sengaja. Pancen tak dodok karo ngapa? Aja ngomong Janaka. Yen perlu kowe tak pateni Werkudara. Wah. Piye iki aine kok jerum nang kene. Petra aja sembrono lho, nek krungu kowe diketak sirahmu. Mati Petra. Lho, kok Durna kok nglelengi ra jamak-jamak to? Piye? Mati, Kong. Disirami. Wus. Padake tanduran wae ora. Wes KO. Ora sembodo karo le. Wah. Kuku Kacamata. Pancanaka Kacamata. Kuwi nggone taga karo mbilung. Aja sok dinggo. Ngundadeki ora oman bahan. Ndak dumpyo ya. Nggih, Pak Guru. Diuripke ampun mesake piyai gedene semono kok mengkurep kaya ngoten niku ora mboten sae. Ming mati kok ngolet awake. Ndara Kresna iki kurang ajar. Bar go nguripke Ndara urung urip iki lho, urung tangi. Werkudara Apa? tangi. Isin ah. Isin ngopo? Mungsu Durna. Wah, urung iso tumandang wis matek. Andekno kaya ngono diwangi ora. Wis mundura. Wah, sing musuh Durna sapa? Engko aku gampang. Mundura. Yo. Wah. Saka ngendi kare? Anu jagani Semar. Engko nek njlungup wis ora apa-apa, wis yaene kok wis ben. Mbok menawa lagi ngimpi entuk wayu katentreman sajake ngoten.
Kowe wong telu urung nyambut gawe to? Dereng. Kowe tak kandhani ya Petruk. Nggih. Durna kae dimongi balane Betari Durga. Napa nggih? Iya, mapane nang mbun-mbun. Waduh. Nang mbun-mbun? Iya. Kae le metu nek ana sing nantang Durna ngetok saka mbun-mbun. Lah, saiki didum. Sing nantang Durna sapa? Sing jagani buta sing metu saka mbun-mbunane Durna sapa? Sing ngajar Durna sapa? Kula sing ngajar. Kok golek sing penak dhewe to? Ha kula ora iso ora gedhok dhuwur Durna kali kula. Sing dipilih nyaut demite niku sing dhuwur Petruk. Tok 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 tok. Aku kon musuh dempit kok kowe musuh sak penake dhewe. Lah Gareng, lho kula nantang sing arep nggih sinuwun. Iya, Gareng ki pinter pencak to. Pinter. Kowe saka ngarep. Nggih. Petruk saka mburi, Bagong jagani sing adong nek demite mrucut. Oh nggih. Siap dadi to. Dadi. Iki biayane sapa sing ngurus? Hah? Biayane sapa sing ngurus? Takoke sisan, kok ndak seling surup. Biayane sing ngurus? Biaya apa? Lho, nyambut gawe niki edan kowe iki mata duwiten. Nya. Tampan ana. Iki 30 go wong telu. Sing nyekel sing tuwa. Wo, cekel Gareng gong wis cetha tekan ngene dhewe ming karo tengah. Ah lintah darat tenan ya. Niki yo nyambut gawe le. Nyambut gawe yo. Menungso ora tatanan. Ndara Janaka, Ndara Werkudara sirnake. Ayo. Nala Gareng tandang ana lekane atiku. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Sampeyan maju candhak sirahe tekuk dengkulane diek. Sampeyan nglikar tak tekak set diek. Tibane tangan. Lho, wani tenan sing tak wedeni apamu? Maju lakon sirna margayu. Oh, kene marganing matimu. Ora minggat iki merganing patimu. Oh iya ya. Truk. Ayo. Wih lho wis metu meli lho. Petruk. Halo ayo gawe halo. Truk. Wah mendelep meneh. Waduh. Bocah ki nek nyambut gawe kok dolanan HP. Turu reng. Oh ya turu. Engko dak ketun sing muni turu mau Kowe dan Petruk ki turu tak banteme Petruk. wis tangi reng. Oh ya wis. Dianteran kok. Tetel nek dinding kon. Ora masalah. Cah semangat ya kaya ngene iki. Udus kowe. Udus ayo, udus. Udus. Kowe ngetokke saklar barang arep apa kowe? Kowe ngetokke arep apa kowe? Ora bakal iso menang musaku. Arep apa gage? Ayo. Waduh, siunge gede-gede. Ayo, Telek. Kayak wis. Kakus. Setan tenan kok. Cekak. Kowe omongan ro sapa kowe? Ora omongan ro kowe. Pokoke kowe candhal. Tis. Wah, titen ana nganti lena pangendhamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Pilah, wani tenan karo aku, tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo. Ha iki apa? Wah! Wajar we. Waduh. Wah! Mati aku. Wis rasa dimasak. Wah!
Gong, gong, ngalor gong. Waduh, ngandel ora. Konangan popono kawan. Wah, dalah iso ngerti wujudku metungul saka mbun-bunane Durna. Candak Petruk Durnane diajar karo Nala Gareng. Aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Pedro aja apa? Oh, mulane anggere atakan dhuwit kilong 100, atakan dhuwit kilong 100. Burono tuyule iki. Ki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, aja kaya ngono apa. Ora dikethake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok antil. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok apa. Gregetake seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok apa? Pedro aja kaya wong edan wes. Kowe wis marai kowe. Yo, modar. Awak koyo ngene. Ora genone ora. Ora modar ngene aku. Ora mati dene usus kowe. Ayo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe ngono. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengane. Ngomong karo kowe. Kopmu kowe. Udus. Ngerti apa yang lajar mau padha. Yang lasu. Loh iya. Ngono senengane ora. Kecekel ora Petruk? Aku seneng pacarane. Iki sing marahi ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning bumbunane Durna iki sirmu piye? Lho. Wis cilaka ya. Kecekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Pedro ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau, demite endi? Lah wong teng iki lho totoke. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Demite minggat kok isih. Sak penake dhewe. Lopo. Wow. Aduh madhep rene. Medan lah. Tobat. Begawan Durna mundur, Pulunggana ora klakon mateni Pandhawa Kakang Semar. Ngawa. Kula nyuwun setunggal kemawon Pandhawa badhe dados tedanipun para baju bareng. Pandhawa tok jaluk siji. Inggih. Ngene wae. Pripun? Sing tok pangan aja Pandhawa. Sinten? Aku. Kula
mboten doyan daginge langu. Nek kowe mateni para Pandhawa entuk ning Semar Patenara dhisik. Semar Patenara dhisik. Semar Patenara dhisik. Apa lho iki omong-omong kok nyatuk-nyatuk. Ambene mencucu-mencucu iki ngapa? Karepe ngapa? Iki gilani ya. Wong tuwa kok ora adep isin. Aku ki nek mencucu ora mung cangkem tok. Wah, ngerti po? Gilani megah. Jiji. Lekoh semare. Ben. Bali ora? Nyuwun sekedhik kemawon stampel sak tetes. Ora, arep ming setampel ming sak tetes. Ditenono kowe akhire ganggu. Negara Ngamarta negara sing tak tresnani. Kowe gawe nyebar hoax. Petro iki ana wong lekarne mburune banter banget. Nganti kaya kesangga ya. Ora nyebar kabar sing ora apik. Ayo bali. Inggih, Bali ora? Ora bali ya. wah, inggih. Urung dikabar-kabar. Kumbala geni. Inggih, kula wangsul Kakang. Ayo bali sing picak dituntun. Inggih. Sing lempoh digendong. Inggih. Kabeh wadya balamu jabali. Inggih tak kendhau. Ganggu gawe wadya Ngamarta kawula Ngamarta kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang. Wis bali kono. Inggih. Lho, Nun. Sopo sing dampyak-dampyak mrene ae? Endi? Ora ana sapa-sapa kok. Gawe acara senengane. Wah, enek ora? Ora. Basa. Mboten. Wah, lah sapa sing tak sifat barat? Ha monggo terserah. Kowe wae. Macem-macem nek iso mulih kok piye? Ah wis ben ora ana ya ayem, berarti tentrem. Berarti napa sing dijaluk kersaning para-para ingkang sami lenggah menika tentrem ayem rukun menika wis kasembadan. Pun manunggal teng negara Ngamarta. Ya Mitra. Nggih. Rasa ndodok gaya ora. Arsa madangi jagat. Mbok madangi kanca-kancane mbane mandhet jagat. Wah, senengane. Tuk mungup-mungup aneng mar ayo rono. Aku udune madhep rono, Ndara Werkudara madhep rono. Sampeyan mriki. Yo. Madhep rono. Kok madhep rono. Kok sak karepe dhewe yo, mir yo kene. Wis. Stop. Arep apa kowe? Sura Sudira jane ngarat. Subrato kalih Balastuti ngono. Suminten kepidahan Cendela. Cekap semanten atur kula, ngene lepat nyuwun pangapura, arep muni ngono. Iya, wis tak wakili. Ayo. Bubar. Piye to iki? Wis bubar iki wis rampung ora.